Berat apa wong wedok iki berat apa? Wong wedok paribasane mbobot 9 wulan 10 desa. Dina. Ibarate perang cakil. Perang sabil. Iku ngono totoane nyawa. Lek gak mati anake, mati mboke. Perjuangane wong wedok lho iki. Lah, alah ngene mbok pamene wae. Ya kon marai. Lho, aku mewakili ibu-ibu lho. Perjuangane bobot kaya ngono nglarang. Perjuangan apa? Ngrasakno lara. Wong lanang mek apa wong lanang? Alah. Sik abot kok. Kon iku mek ngono. Malah gayan meteng mbok pamerne wong. Lho, lha Wong wedok muni nglairno kapok. Aduh, kapok. Setahun meteng meh. kodrate wong wedok lho. Lah wong lanang apa mek? Abote wong lanang lho apa? Si abot wong lanang. Abote pas nggo napa? Nek sunat. Alah. Diketok 5 mili ae kon. Wong nil kaya cokot semut kok Ya kaya cemut. ora kaya Berat berarti. Wong lanang sunat berat. Saiki tak takoni. Sampean budal tanggapan sing nyetlikakno sapa? Bojoku. Wong Wong wedok. masak sak masak, mbadok sak mbadok, sing masakno sapa? Wong wedok bojoku. Bojomu kan? Iya. Nyetliko. Wong wedok. Wong wedok. Ono gak enake masakan sing mbok sanana sapa? Wong wedok. Lek ono masak sak masak kebeldosan bongko dhisik sapa? Wong wedok. Berarti kan bojomu. Iya. Lah salah gelem. Bener ngono lho sekali-kali. Iku kodrate wong wedok nek yo ngono terus. Salah gelem kowe dadi wong wedok. Kudune piye? Kudune. Ya bojo mati golek eneh no wong lanang e. Mangsane larang brambang timbangane lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Roti. Klemben. Saiki. Biyen Tenonge dilumahne. ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Timun sigarane. Ayo nanti sabun kagungane. Ini juara tingkat RT mbok pamerne to Mas. Lah kowe apa? Lah, juara lari di Ngintuk TV Mas. Loh, awakmu juara lari? Ngintuk TV Pesertane piro? 3. Sopo ae? Aku, terus polisi karo sing duwe TV. Lho. Ngapa to? Awakmu juara lari. Lah lomba lari entuk TV. Lomba lari untuk TV. Heeh. Pesertane piro? 3 Mas. Sopo ae? Aku, terus Pak polisi, terus karo sing duwe TV. Sik kuwi kudu enek segi penggenaan kuwi. Kuwi jenenge maling.